Sing ada iki bocahe apa? Terus ning isor. Hei tak omongi lunyu. Ngomong dele kayak blekok.
Jenengmu sapa? Saya. Iya. Heh? Kau ini udah lagi. Keren. Lah, dia bisa itu. Oh, Parel. Kamu ngendi? Sawune ngendi? Kamu ketok. Pae lah. Kerja luar biasa. Ya, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Kerja luar biasa. Penonton ini ngumpul kabeh. Tuwek enom. Jangan luar biasa. Muga-muga sing rawuh teng mriki kula dongaken panjang umur. Amin. Rezekine lancar. Amin. Barokah. Amin. Sing urung duwe bojo dan duwe bojo. Amin. Sing duwe anak muga-muga dan diparingi anak. Amin. Gimana caranya bersih desa ya? Iya, Dok. Bersih desa apa sih? Tuburejo. Heeh. Tuburejo. Biasanya bersih, Dos. Desane bersih. Iya. Lho ora bersih. Nek bersih ini kalau omah-omah wis ora enak. Piye? Ya, mugi-mugi acara bersih desa menika mugi-mugi masyarakate Tuburejo katon ayem tentrem. Amin. Ditebene saking balak. Amin. Saking penyakit. Amin. Ya, luar biasa acarane. Dhewe dicepaki jane sak mulunggane iki lho. Kowe milih salah siji. Sing tak pilih sing bidang joget abrek. Ya. Agak serang sih kayak sana ya.
Bila itu saya apa mainnya? Mak ini saya digawe-gawe. Saya gawe main dulu ini suwi racet loh bel. Boleh, ini jual mahal. Boleh. Ini jalan dijupuk. Iya. Jadi ini jatuh apa kodok bincok ya. Wah bisa. Piye kabare Dek Bella? Iki pikirane ta sing tak kasih iki. Loh, menang kono. Mana Bel? Lah ada semua anak loh mas. Ya jatuh. Ini bukan Sita. Tuh, Wah mas tutup rasa bagusan ke. Tapi Sita. jane suwe golekne wong iso. Lah tapi kemana ada ini dolaku ke mas aku. Lah iku rusak iki batu entek. Lah ya iki mikir batu entek. Bisa terus makan ini. Kita berapa kan? Belum kopi. Iki wedok lho. Aku lima kan menjual ngono. Foto kae lho. Lah Ini. Kalau ada kancaku lho mas. Ini kancamu? Kancane apa? Dari kancaku. Kancane apa? Foto 20-an. Nah yo, luar biasa. Luar biasa. Delokan penontonnya. Beh, delok opo? Jadi delok kowe kuwi lho. Kenapa? Kenapa? Apa? Berarti matamu. Ada itu. Aku tadi operasi. Iki wis operasi, Mas. Telung minggu operasi. Operasi Dun. Operasi apa? Operasi dun. Udun. Rene Ben. Ya dhewe iki turut dongane masyarakat kene. Dongane urip dhewe meter dongane wong. Ya kowe iki ya bene wong. Sing penting dhewe iki ning kene iki dongane masyarakat kene menghibur masyarakat Kuburejo. Lagi dengan apa? Dengan aku. Ya wis dhisik. Ya kan aku wedok. Aku nembok bingung. Lah iso bingung lho piye? Lah piye lho Mas? Lah ya kan aku wedok. Aku bingung Sang. KTP-mu lho. Wandu. Sewandu iki lho. Lah iya lho. Lah nek dhuwure wedok ning kanan. Oh, setengah berarti. Ini dari siuman apa? Ya, jadi dongane aku dongane mang Apa ora krungu aku. ya Allah. Pak Paijo nandur pari. Ya. Mugi-mugi masyarakat Kuburejo banyak rezeki. Ini ya. Aku disen. Ya, Neng. Mugi-mugi masyarakat desa Kuburejo diparingi panjang umur. Amin. Sehat selalu. Amin. Diberi rezeki yang kata. Amin. Utangnya seluruh lunas. Amin. Loh, kabeh apa iso buat tapi amin. Kae kok. Iya. Kae Iya. nek kono lebih Kenapa? kono jajal wani kono. Lagi kemah. Nah, iya, iya. Kono salah. Anu masih kene nesu bahaya kae. Nganti ini lho. Apa? Pak Obet. Dino. Ini Pak Obet. Di Obet. Obet. Kalau Obet kalau. Obet. Obet. Oh, Obet. Ngomong ini nyapa. Lari ya. Itu malah nyapa itu. Nah, biasa ini dengan kalau Mas nyapa salah. Apa kuwi? Dua. Allah. Orang aku sama anak-anak lu mau keren. Orang anak lu. Ya. Ya,
jalur edek ya. Kowe bingung Saya Pak. kata bayar, kon bayar ae. Ya ya, Bil. Dhewe iki suwi ra cedhok piye kabarmu? Kabarku saya lah. Wah, alhamdulillah. Udah aja udah. Halah padha ae. Mau aku ngomong Ya ya ayo. Ya ya ayo. Wadah ayo. dia tak kon itu nyapa. Ning kene to, nggo joget. Oke. Dijawab ning kono sik. Cuman terus. Heeh. Oh iya. Siapa nih? Dora. Bela ini kan anu to. Saiki pinter ganong. Serekan yo pinter, salto yo pinter. Terus latihan dini. Mas Rosto. Apa? Mateni wong ae kok. Oh, so mateni wong lah. Malah dipenjarakan ya, Mas. Ayo deh. Lihat sih.
Sini sini sini. Ini kok kayak ini. Kayak kau kayak ini. Ya kayak. Rene, anu ya, kamu gila ya sama dia. Kamu jijik ya sama dia. Aku lagi oleh jijik. Ganteng kamu ngendi? Masa orang ini? Lah iya, adek. Ya, sampean. Nah, jalan ini, nah, sip. Kenalan, Rene, kenalan. Oke. Kamu gini ya? Keren. Besok enak. Iya. Iya. Bulan. Ya tak boleh gila. Kali Malangnya kan. Jembatan Sekayu. Namanya siapa, Dek? Sumben. Ya ampun, dia tak kira kami ya. Pasti punya kami. Dek, kau ini tenangan. Anu, dia wah aku mau Jangan jalan itu. Aku nggak mau untuk Namanya siapa? Namanya siapa? Oh. Sekarang. Namanya siapa? Ampun. Coba. Suroto ya. Ayo Suroto. Sama ini. Namanya juga. Nah, namanya sih deh. Oh, alane Pak Gonda. Gonda kok maine Pak Gonda. Godanya juga. Gonda ini deh. Oh, terbuka. Oh, anak kira buta. Ini siapa ini dah? Aku kan nyapa kok ngedek iki ora gelem nyapa. Ora apa-apa kowe iki ya. Ora apa-apa Pak Heri. Ayo. Aku gak kalah aku. Aku suwe rasanya dibela apa Indiana. Halo. Bocah ini bocah kalau bapak itu lihat hincung. Berikutnya, woi. Masa aku nak lato-lato ini bebas nih. Jadi gini, woi.
bak bak. Berikutnya wae. Kok di kamar ya? Mau dicop ora to. Kowe nak gunung metek wis. Bocah dulu yang akal ini lho. Dulu yang orang kok. Iya. Kok gak iso. Ayo boleh. Masuk tak baleni neh. Berikutnya apa iki? Dicop. Bagus. Ini tak omongi. Jenenge arep tagokannya harus dhisik. Iya. Lah makane kowe dibisiki ngomong bener kowe. Mang kok njuk saiki kok bujuk. Karepmu piye? Kowe iso berikutnya udah. Yo ngono ku lho, makane mandi dulu sebelum tanggapan. Kowe anak iso apa? Anak iso apa? Iso. Ya kan iso. Kowe kan bagus bener usah Iya bener mosok kewan. Ada yang penungso. Ayo zoom. Tapi anu bocah iki nek iso. Kan grogol ya. Ora aku lho. Ini kok bisul. Aku lho bisa lah yo. Kayak bisul kuwi bisul loro biasa. Lagi piro iki? Bisul kabeh. Napa? Anu musuh saiki. Anu musuh dorong minju. Masane ngirim. Kowe tenanan to ya tak breke tenan ning dhuwur lho. Piye? Ora sange kok. Ora tenanan siki ning dhuwur. Akan Ora bagus. Mati lho gak akeh tau iki piye? jenenge balon tua iki. Balon cilik Ya iki lho. Jan. Ya iki bocah iki. Ya. Urung sampai nih. Itu kan. Itu kan.